Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedat, Nughair iku manuk cilik, mati dituwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Jong kabari manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan Nughair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan Nughair. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku, umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kau wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener. Waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Karena dhewean guyu malah perlu dobatno. Ketika di Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabe Allah. Kok mau nak dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena Dawe Ibnu Abbas ketika ono santri-santri guyu terus ada yang protes karena kasratud dhahki tumidul qalba. Kalau guyu kakean niku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiri ku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyritano. Donya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak menit ndi. Nabi yo nyantok nang ndi. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzi. Wal ardi ala dzi. Wal bakhri ala dzi. Nabi ku yatama yalu yaminan wasiman. Sampai saya nesaf awal termasuk Ibnu Marjid, ane ku udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu ya orang kacau nih. Semenang Nabi ya. Sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono, bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat seni sof awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubah mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalek di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalek pidato di masjid nyritani neraka. Wah, neraka panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Wah, neraka critane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok dahsyat. Wah. Mbak Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin mislu. Oh nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ana sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya sampean saya kita bedai.
Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras kula. Saiki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kos neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas la tarawun al jahim. Pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe la tarawun al jahim wis wayahe mlebu napa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis larane pol neraka. Tapi niku kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul atharos sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula atharos sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifatin neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa ora iso bayangno wis kecemplung, jebule bathuke ku ora pobong. Lah nek ora iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anak dadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim wa inna wa ta'ala harraman naro an taqulu atharos sujud. Sebagai riwayat wa innan naro lam taqul atharos sujud. Neraka iku ora iso mangan atharos. Lah terus Imam Nawawi sing aran Masmu mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo si mahum fi wujuhim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sarah kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoke nur. Nur iku yo ora ireng-ireng ke sarah kula lho. Kalau pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku wis gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora ngono. Utawa cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kira sujud betek ora. Ora sah lho ora betek. Nggak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Jadi kok ora doyan atharos. Lah coba asari sujud dari Imam Nawawi, umumnya ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim. Kan disebut wujuh itu ada asari sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi, wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu, yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale telapakan tangan kan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah ro iki jenis Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok ora iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula niku penopang. Kan iso panjang. Engko gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndase wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke sono hadise iku neraka ora doyan athar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah athar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri athar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin.
Karena normalis sholat itu tanha anil fasyai wal munkar. Jadi athar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawun nal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam temples pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap dihormat pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe wis mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau istilahnya tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kaya tuwa tobat dadi Islam khusyuk. Tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tuwa-tuwa wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulai rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wa. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya bodoh, akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh ma qaddamu wa atharu. Dosa iku ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya seraros pokoknya Nabi ngendikan nariku ra doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Jadi bareng rokok roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya men rokok ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nah Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya iku kudu yakin rokok lam takul asar sujud. Gue piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo ngono kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat
Saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong di iman mesti neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ra doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Sale sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso Kang neraka mangan asari sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan, jong kowe aja doyan wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilebah, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepe-lepe kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula athar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud ku sing tenanan wis kok dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngantil kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah. Ki ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya mbok tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal nek arep iki yai kula nundang fase. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin wong fase ku wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham nggih? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngene biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yas tatiun khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sebenarnya orang-orang masar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Itu nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud itu dekne koyok blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas. Ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkak, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Di tes sujud dia gak mampu. Mana latihan mulai saiki? Latihan apa? Peragaan apa? Sujud tapi orang masalah peragaan terus ono pengencangan. Mau saiki sholat tuh kayak yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin sholat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine sholat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki Gus tentang fungsi sholat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang ngene nak kowe ora percaya berarti kowe yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kena percaya akan sholat itu fungsinya kayak senam yoga, yaitu fungsinya kowe ridho sholat mau fungsinya kayak senam yoga, di peragangan itu opo. Aku ya bingung naro. Pasti peragan. Ya wonten ono seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomong irit bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ro nek sing digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga Mas.
Kowe kuno rom. Olahragane dekne masakno bojone ora innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten apa-apa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yakinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat podo. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khaliq, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhir. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhir, surga musakhir. Mulane kula ndarani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nek wis mati amale entek. Lha iku bener nek amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmati Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedarani ngono, kafir. Mulane bener Sayyidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem apa? Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yakinan. Mbok sok ben ning akhirat lah imanku ora tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal ada. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80. Sing selawase iku rahmatku. Nang ngamalem terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan Mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan ya. Uber pacaran itu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur sak kangilan. Wong utangi bojo ya utangem, utangi anak.
Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom, mesti ini iso sujud metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Nah, saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasannya cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog, aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Dukung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh ndi? Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono, tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo ku sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafa kan ambek bojo. Mergo rahmat Allah. Mau kula sering. Wah, guys, kula doa duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojo kok sing jelas. Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar, udah dia ra jelas kok yo mantu apa. Lah yo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter kaya kasusnya Pak Quraisy siap wingi. Nabi jannate ngendikan, "Cung layat khula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau tang ra nyaur tau kowe tau. Di masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rogen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kas masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamale niate dikene masjid, sebelum dikene kowe mergo mubal. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran wis tak jawab iki ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot.